bisa kok ini. Lah apa berjejer-jejer. Ayo. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok nggawe kacamata seperti apa? Iya. Carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilannya kan pakai kacamata to. Kok malah kebalik. Lah aku harus dadi nu biasanya malah tak cepet kacamatane. Ayo. Aku kemantul sampe wong kok. Oh mau dadi iki nek salut saya yo aku yo Dulala sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kan. Oh, tas kaki anu putih. Pokoknya seperti wong wedok ayu nom. Oh. Yang ini rata-rata ngono kuwi jane lanang gitu ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi itu. Soben dia ada orang aku. Lalu ngajari aku kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa mulane ilmu iki. Kowe menggo wae ya. Anu iki yo akeh ta ming joget menggal-menggal iki tetep ana sing lagu barang ngono iki yo ono. Nek kuwi kobro, badui. Aku seneng ya. Aku ya ajar badui barang. Apa? Ajar badui barang. Piye badui piye? Aku biyen saiki wis lali. Enggak. Aku ngomong mati yo aku ngomong bahasa ngene kan. Ayo Sing kuwi anu mau banyak anu. Yo monggo sithik kok. Saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit. Kok dadi lho, kan kene terus. Leres. Apapun bisa Anune masuk mendung. dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau wayang kremong. Rewong terus wayang wong kiprah. Nggih. Bener Mas bareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate perbuat iki Mas. Oh, dan sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran yo colong wong. Wah. Iki Mbak Latin